ketika Sayyid Hamzah Sato rawuh teng kene sedan di antarane ketemu Mbah Mat niku. Dia napa cara sak niki nggih mengkaji ulang atau nyijazano ulang kitab sing dijazano bae. Nah, di antara kitab cerita kitab Arisalah Al-Qusyairiyah itu min awali hatta akhiri cerita ahwalul qalbi, prilakune ati plus ahwale para masae. Jika terus kitab hikam ini, idu ini risalah kusyiria. Mereka hikam ini, muridnya Ali Al-Khawas. Ini nembe, kitab hikam ini nembe. Terus, nambahkan lepat ini, murid putu dari Hasan Sadali. Jadi hikam ini murid putu dari sini, saya Abil Hasan Asyadali. Hasan Sadali ini nembe tahun 700, tahun 600. Hasan Sadali itu era setelah Husayli jauh. Terus. Nah, di antara perilaku para wali itu cara pandang beda. Im wali terkenal Nuruddin An-Nuri. Mulane kata tiang jenenge Nuruddin An-Nuri. An-Nuri itu wali gede, angkatane Abdul Qasim Al-Junaidi. Abdul Qasim Al-Junaidi niku wali tapi rodok syariat. Dadi nek lara wis sambat rebar-rebar. Dadi nek lara wis sambat, ra di dhuwit ya sambat. Ditiliki Nuruddin An-Nuri. Aku iku lara. Suwara kabeh awakku nganti dhuwur nganti sore. Dinyak bener, kowe iku wali kok sambat. Wali ku ya rasa sambat kaya aku. Wong para pangeran kok sambat jari ya. Aku macam jarak sambat. Nak kekasihnya pangeran iku ora iso nolak balake pangeran. Lah maksud tempi ya. Ya aku pancen ape sambat terus ben ketok aku kawu lho nak lara bengok-bengok sing ora oleh sambat ku pangeran. Nek sambat ae ben kok ana ilmu. Lah mulane sampean sering sambat berarti makome padha karo Abdul Qasim Al-Junaidi. Berarti kena sambat kok disalahno wong. Lho piye lah ngetokno nek aku menungso ora pangeran kok malah mbok loro. Iku yo ana ilmune. Wangune ku yo ana napa? Ilmune. Amene dadi sambat yo ana ilmune, gak sambat. Yo ana ilmune. Nyatane padha klirune. Sing ora sambat saiki yo ora kok krana usul ning pangeran, krana ndablek. Kesuwen utang kan suwe-suwe yo ora napa? Sambat. Ya jogeman kuwi ngene iku, ora sambat krana ndablek, sambat krana nyemek, cemen iku jogeman. Berarti kaya koyo wong kafir, ora ana ilmune blas. Masih orang kafir PKI sing ora tau ngaji nek wis terbiasa utang terbiasa ditagih ndablek to ora. Ndablek. Masih wong-wong nasional sing ora tau salat, nek sering ra di dhuwit ya sering ngeluh cemen. Nah, berarti dilakonine ora krana Allah, nggih dilakonine ora krana Allah. Lah nek kita ahlul ilm kudune pas ora sambat mergo lillah, aku kok sambat piye wong catetan ngene wis ana ning kodok koda. Berarti ora sambat ya lillah. Engko sing sambat ya lillah. Panjenengan kula menungso Gusti sing ora duwe utang gak jenengan, sing ora oleh sambat jenengan. Aku kula ge angsal mawon Gusti wong menungso. Dadi iku dadi padha waline nggih benten manhaj. Ku nak mbok lakoni kul kulum min indilla. Famaliha ulail qaumi la yakaduna yafqahuna napa hadis. Nak wong jaba iku ora paham kabeh. Wong liya kok mboten paham to, misale ana kiai diutang dari wong liya, kiai kok diutang, padahal kiai ini dhewe tenang ae. Nggo darah pangeran sing nyaur, umpamane saiki butuh ya utang. Ana kiai seneng dhuwit dari wong-wong PKI, wong kiai kok seneng dhuwit, dari sapa kiai seneng dunya, nek di dhuwit disimpen. Padahal kiai mau nyimpen go perjuangan. Nyimpen go perjuangan ibadah. Mergo wa'id du lahum mastata'tum min quwwah. Lah wong liya ora ngara paham, niku disebut apa fama liha ulail qaumi la yakaduna fqahuna hadis. Dadi sawangane padha kiai ra di dhuwit ya sambat, PKI ya sambat. Wong-wong dalanan ya sambat, tapi beda nek kowe kiai tenan sambat temen nunjukno basaria, nunjukno kemanusiaan. Mergo atimu muk ngakoni sing ora mungkin kurang namung apa subhanahu wa taala. Lah soal wong liya ngantuk, dibeli padha to, kiai nek ra di dhuwit sumpek. Ya pancen padha sumpeke, tapi kan beda. Sitok binurim minallah, kowe ora ana nure blas. Mergo nek sing ana nure mesti kul ngucap sira Muhammad kulum minindillah. Mulane sebagian ayat ulillah. Wis mat, pokoke kabeh iku unsure Allah mat. Ulillah. Terus sembazarhum fi khodim al-abun. Bariku wong barno. Carane pandang ning kowe piye barno dari pangeran enggak ngerti lagu. Sembazarhum zar ninggal sira fi khodim yalah. Aku nak semakom musuh ngoten wong niku. Ora sawangane dohire padha lah, tapi beda. Sambate Abdul Qasim Al-Junaidi gak ganggu kewalian, malah tambah sambat tambah diangkat pangeran. Mergo tiap sambat pun bagus di surah pantes sambat jenengan. Nah, kula sambat nggih. Pantes. Iku dadi saiki alhamdulillah makom padha ambek Abdul Qasim
Al-Junaidi. Nah, ini mau dhuwur, berarti mau apa?